Semuanya siap, berat. Lencang muka. What? Tegak, gerak. Hadap kanan kiri, gerak. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Monggo bapak-bapak tindae kakian angkani porsalah sampun untuk sami telah Monggo bapak-bapak tindae kakian angkani porsalah sampun untuk sami telah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Monggo ibu-ibu enggal ilmu ilmu kang satu becak ketama sangu tama sangu. Milo ibu-ibu kalau muti ilmu kang satu becek banget tak Wes. kurang kok wes. Yo, ada maju. Nang pinggir bengawan tansah setya ngenteni sliramu. Eleng-eleng jamane semono wes tong kapitang ketiga. Nang pinggir bengawan sabar-sabar otang sakelikan bos prasetyo ing janji kang suci elar terus ing ati. Senadyan kaya apa manungsa kopi soprek lan joko kotika paring pikiran
Tugasnya apa wajibnya? Ada apa-apaan gerak. Orang ono sing nyiapke kok. Kuwi jane, Pak. Samping kananmu kuwi lho, kok nyiapke. Mbah Semar libur kuwi. Wajib gawe lanang wadon luru ngelmu. Wajib gawe lanang wadon luru ngelmu. Ojo liren yen durung sabodemu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Wajib naik laka wadon luru ngelmu. Luru ngelmu. Wajib naik laka wadon luru ngelmu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Ojo leren yen durung rusak bodomu. Wajib gawe lanang wadon luru ngelmu. Wajib gawe lanang wadon luru ngelmu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Aku temontolan sasusure ibu, ojo botolan anakmu dake keguyu. Aku demonolan asa susure ibu. Ojo getolan anakmu dadi keguyu. Montolan sajengker carit pulo alus, pulo pun dijamin kali iwak wedhus. Monolan sajengker jaret kula alos. Kula pati
Panggilan kami tunjukkan kepada Ibu Indri di Padosi Pak RT. Matur nuwun. Ada pada depan. Siap. Round. Mau siap gerak wes arep-arepan. Sing tertib sing arep masih beri. Ya ikhwan di ronce-ronce kembang wangine mungkin kumilang ojo sira menyango diturut dawuhe pangeran. Ya ikhwan di ronce-ronce kembang wangine mungkin kumilang ojo sira menyango turut dawuhe pangeran.
Iya ora apa-apa. Oh karang sira main. Ayo terus apa? Wajib meneh po mlaku. Jaran kepang. Yo, siap sih. Hadap maju gerak. Mana ya? Toyo pamirsa sampun sami kelo kula sakon coba teater pamakyong sugeng dalu sugeng amresani kasadian mono wonten ing dalu iki para pamirsa sampun sami kelo kula sakon coba teater pamakyong sugeng dalu sugeng amresani kasadian mono wonten ing dalu iki Sedaya pamirsa sampun sami kelo kula nyambut kami imo kami mubah kalane kepang paling kita ode peperangan lana foto tetu jagat padurite padang foto salah gonjang mangerti mono lakon kalane kepang para pamirsa sampun sami kelo